Tumintuning pudya astawa saking Gusti Kang Hamurpin dumadi. Mugi tansah kajiwa lan kasarira wonten jiwangga panjenengan dalasan kula Waradin Sagung kulawarga Widodo Niskala Satuhu. Wonten ngarsanipun para sepuh pinisepuh dalasan aji sepuh ingkang pono ing pamawas dalasan reda ing pitutur ingkang dahat kinabekten. Wonten ngarsanipun para pangbating praja satriyaning nagari ingkang dados pandam pandoming kawula dasih mirunggan wonten ngarsanipun Bapak Camat Jepon Kabupaten Blora ingkang dadi kinurmatan, para tamu sinedahan kakung Sumawana Putri ingkang manggih bagya mulya. Murwakani atur sumangga panjenengan kula dherekaken angaturaken puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Hamurpin dumadi. Awit saking sih palimirmanipun wonten ing titi kalenggan dalu punika panjenengan lan kula kempal manunggal wonten ing papan ngriki kanthi kebak ing kawilujengan wonten ing acara pengetan kamardikan kaping 87. Kula jejer minangka pambiwara kepareng ngaturaken menggah urut rencening tata acara ingkang badhe lumaksita. Adicara badhe pinuka kanthi pambuka paring pangandikan saking Bapak Camat Jepon minangka adicara angka kalih. Sinambung adicara angka 3 kula inggih atur pangandikan saking Kepala Desa Sumurboto. Rinakit adicara angka sekawan kula inggih Mas Tukara utawi Pandonga. Minangka petiting adicara kula inggih suka parisuka kanthi pagelaran ketoprak warga budaya Desa Sumurboto. Para tamu kakung miwah putri ingkang manggih bagya mulya, mekaten kala wau rerencening adicara wonten ing dalu punika. Sumangga panjenengan kula dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti, mugi laksitaning gati purwa madya ngantos dumugi wasana kinalisaken saking rubeda nir ing sambe kala. Awit saking menika sumangga para sederek ingkang ngrasuk agami Islam sumangga sesarengan maosaken waosan malah parandene para kadang ingkang benten kapitadosan ingkang ngrasuk agami sanes Islam sumangga panjenengan kula dherekaken ndedonga mirunggan sumangga sesarengan maosaken basmalah sesarengan. Para tamu kakung miwah putri ingkang winungku ing Suka Basuki mekaten wau menggah pambuka sampun lumaksita adicara kalih nun inggih paring pangandikan saking Camat Jepon katur ingkang kinurmat Bapak Adi Nurrohman SIP MM kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Mugi kang teteman saha karahayun saking Gusti tansah anyarira ing manah tuwin batos kita sedaya. Ingkang kinurmatan Bapak Camat Jepon, teng mriki dipun wakili Bapak Sekcam amargi Bapak Camat Jepon nembe nandhang sungkawa awit kapundhutipun bapakipun Pak Camat ngaten. Ingkang kinurmatan Bapak Dan Ramil Jepon, ingkang kinurmatan Bapak Kapolsek Jepon, nun sewu nembe Zoom dateng KDMP. Ingkang kinurmatan Bapak Jayadi, Bapak Babinsa, Babin Kamtipmas, Bapak RT RW, Bapak Perangkat, Ketua BPD beserta anggota, sedaya warga masyarakat Desa Sumurboto ingkang kula tresnani. Saderengipun kula matur sumangga kita sareng-sareng ngaturaken panuwun syukur wonten ngarsanipun Gusti bilih ing dalu menika kita tansah pinaringan kesehatan saha kegiatan saengga kita saged makempal ing KDMP Desa Sumurboto kanthi manggih kawilujengan. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, ing dalu menika kita sami mahargya inggih mengeti dinten proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 8 Mugi-mugi kanthi mengeti pahargyan hari ulang tahun kemerdekaan menika kita sami tansah dipun paringi kesehatan, rejeki lan dipun paringi menapa kemawon saking Gusti saengga kita sami saged gesang kanthi manggih kawilujengan. Lan khusus Desa Sumurboto lan Kecamatan Jepon pada umumnya, Kabupaten Blora tansah pinaringan damai, sejahtera, adil, makmur lan boten wonten pambengan menapa-menapa. Ngaten nggih Bapak Ibu? Nah, ing dalu menika kita sami mangke sareng-sareng mirsani ketoprak nggih ingkang paraganipun Mbah jenengan, Mbak jenengan, mara sepuh jenengan, putri-putrinipun panjenengan sedaya mangke saged dipirsani nggih. Dan benjang mbok menawi panjenengan kagungan kersa saged ditanggap murah ngoten nggih. Nggih, ngoten. Mugi-mugi acara ing dalu menika wiwitan dumugi pungkasan tansah binerkanthi dening Gusti lancar mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Lajeng kala enjing nggih wonten kegiatan jalan sehat sampun kalampahan kanthi sae kanthi wilujeng lancar mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa lan selamat ingkang kantuk hadiah utama mendo ngaten nggih Bapak Ibu. Kula kinten cekap sugeng mahargya hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 8 mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, tansah pinaringan kegiatan lan tansah dimerdekaaken dening Gusti piyambak. Matur nuwun, sugeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Ibu Suparti SPD, Kepala Desa Sumurboto, Kecamatan Jepon, beserta Bapak Jayadi, DPRD Kabupaten Blora, Bapak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Babin Kamtipmas, Bapak tokoh agama, tokoh masyarakat, Ketua RT, Ketua RW, dan warga masyarakat Desa Sumurboto yang kami banggakan. Sebelumnya mohon izin Pak Camat yang sedianya hadir secara pribadi karena beliau baru sepaham bapaknya meninggal dunia pada hari kemarin. Semoga Bapak Agus, bapaknya Pak Camat diberikan khotimah, ya, diterima segala amal ibadahnya dan diampuni semua dosanya. Beliau menitipkan salam kagum Bapak Ibu semuanya warga Desa Sumurboto. Terima kasih kami atas nama pemerintah Kecamatan Jepon
mengapresiasi pada Bapak Ibu semuanya yang sudah mendukung kegiatan dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan RI ke-81 tahun 2026. Malam hari ini Bapak Ibu semuanya kegiatan ketoprak yang mana tadi sampaikan Bu Kades, pemainnya dari warga Desa Sumur Boto sendiri. Terima kasih Bu Kades, merupakan murid-murid budaya Jawa tetap terus lestari. Nathan yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan katur dumateng Bapak Camat utawi ingkang nyulihi. Ngaturaken panuwun ugi katur dumateng Bapak Komandan Ramil Jepon, para Bapak Babin lan Babinsa, ugi Bu Lurah Sumur Boto, Bu Suprasti Sarjana Pendidikan ingkang sampun paring pangandikan. Bapak Ibu ingkang manggih bagya mundha, adicara salajengipun nggih Mahastungkara utawi pandonga ingkang badhe dipun pandhegani dening Bapak Mudin Yadi. Katur dumateng Bapak Mudin sasana liwat swasana kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'dah. Dumateng sepuh para alim, para kiai yang tasah kula badhe makan lan dumateng Bapak Camat yang tasah kula hormati lan dumateng saking instansi seperti kemauan yang sangat rawuh Mas yang tasah kula hormati lan dumateng para rawuh sedaya kang sakit kula sebab tunggal yang tasah kula hormati saderengipun kula
Yen menika wonten ambungan menika tasakuran kula ngaburaken teng keraton kajatipun awuhnya monggo sareng-sareng syukur wonten sanipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi kula pasami dalu menika tansah pinarian kenikmatan yang kathah sayang Allah taala. Inggih menika kenikmatan sehat walafiat, sehat jasmaninipun, sehat rohanipun. Nanti kenikmatan-kenikmatan yang diparingaken kula pasami sehingga kula pasami saged rawuh saged matembal. Menika saged memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 87 kanthi keadaan boten-boten ana tunggal punapa. Lan boten sepan selawat serta salam muga kita aturaken dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tansah kula sami ajeng-ajeng syafaatipun benjang yaumul kiamah ing mugi sedaya yang sami rawuh niki benjang tansah pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu rasa hormati wonten mriki kula boten badhe matur kathah namung badhe kelaran kajatipun yen menika dulurah yen ingkang kajat sakeluarga keluarganipun ing dalem napa kajat nyatipun ya sedekah lillahi taala kaping kalipun hormat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misalkan wasaltura sahabatipun Allah sedekah pesawane angin nasih Abu Bakar Umar Utsman Dina Ali Mengatur hormat dumateng para wali para nabi yang atas sepuluh sampun sumare ingkang Abu Bakar itu sing boten mriki ngantipun ciri dalu sing manugi. Mugi-mugi masyarakat semua kota bisa perangkatipun tasawi kang salam lujeng boten wonten alam punapa. Amane kajat menawa hormat dumateng kawitan saha kasan lan hormat dumateng Nabi Adam ibu bapak-bapak sing pertiwi lan hormat dumateng martabat Fadil Nabi Jasmi Qasim Nabi Khidir Pramas sedaya menghormati mugi-mugi dulurah sak perangkatipun sawarganipun tasawi kang salam lujeng boten wonten alam punapa ngajeng sabawingipun lan malih kajat menika dalu menika dulurah sak perangkatipun nggih sawarganipun remen kajat menika tasakuran utawi hormat datang pejuang kemerdekaan Republik Indonesia, para pahlawan pejuang kemerdekaan pun hormati mugi-mugi anggenipun berjuang gugur wonten palagan perangan mugi-mugi tansah dipun paring kejuang rahmatan wonten ing kuburipun tansah pikantuk kawelasanipun Allah taala yang kathah lan tansah paringi antara mayem wonten ing kuburipun dipun lebetaken wonten swarganipun Allah taala. Allahumma amin. Lajengipun ing dalem menika warga Sumur Botong ngawontenaken hajat menika ya menika wilujengan langkah menika badhe ngawontenaken pagelaran toprak mugi dipun paringi selamat lujeng dipun paringi lancar gancar mboten wonten alanggul punapa. Nah sajengipun warga Sumur Botong wis matur mugi sasampunipun ngawontenaken tasakuran tiap dalu ya mugi-mugi masyarakat Sumur Botong dipun paringi selamat lujeng dipun paringi gampil anggenipun pados pangrupa jiwa ing dalunipun dipun paringi barokah umuripun, barokah rezekinipun, barokah pendamalanipun, barokah sedayanipun, akhiripun masyarakat Sumur Botong dipun paringi tentrem ayem, makrifah jinawi, rukun, hidup rukun, boten wonten alang punapa. Dipun tebihaken balak wilayah sing ora kalah, asal paling rezeki sing kathah sing barokah. Ya akhiripun masyarakat Sumur Botong dipun paringi tentrem ayem kalujeng. Nggih, monggo nuwun dumateng Allah taala mugi menapa nyuwunipun boten hajat dulurah sak warganipun ing dalem menika dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lahul Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah sampai sejumlah alhamdulillah alamin. Alhamdulillah sadirin dan makhlukat nasib ya rabbana. Majlis dan wasilah warahmatan nasilah wabarakatuh samilah ila hadirin bina wasabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa qadru wa inna billahi wa muslimin wal awliya wa salihin sahabat wa tabi'in wal ulama al amin wal muslimin wal muslimin majmu'an kafir qarabin syekh Abdul Qadir Jami wa bilanhu wa jami'ul muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa masalih wal dari barika usan agana wa minna hadina wa ajatan wa jadadina wa naqsu sanadhi pejuang kemerdekaan Republik Indonesia
Allahumma lahum darhamdulillah hafifahum birahmati arhamar rahimin. Allahumma ijri rahmatuka wa safa wa ni'ma wadud ala likubur minna ila Muhammadur Rasulullah. Allahumma salimna warhamna bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna salamatan fi dina wa lafiyatan fi jasadina ya Allah wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa ghufratan qabla mautina wa rahmatan ba'da mautina. Allahumma bi sakrati mautina wa najatan min nar wa inda hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken panuwun katur dumateng Bapak Mudin Suyardi ingkang sampun mandhegani Mas Tungkara utawi pandonga dalu punika. Mugi kanthi pandonga punika laksitaning gati purwa madya ngantos dumugi wasana kinalesaken saking rupida nering sambukala. Bapak Ibu ingkang manggih bagya mulya, adicara salajengipun noninggih suka parisuka panjenengan sedaya badhe amirsani pagelaran ketoprak saking dusun Sumurboto kasumanggaaken. Gonggo wigonggo durga mendak sengkala padha sumingkira. Rahayu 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 sagung warga budaya Desa Sumurboto Kecamatan Jepon Kabupaten Blora ingkang dipun pangarsani dening Ibu Suprapti sarjana pendidikan saha kabiyantu kalian Bapak Hendra Puji Purnomo sarjana hukum. Murwakani adicara suka parisuka badhe katuraken beksan gambyong paryanom ingkang dipun tindakaken dening para kaneman putri dusun Sumurboto. Mugi-mugi saged damel renaning penggalih para pamirsa sedaya. Sangya para sutresna budaya ingkang manggih bagya mulya, wonten ing dalu punika keluarga ageng sandiwara ketoprak warga budaya badhe methik setunggal cariyos Waryanti tanding dene para paraga ingkang ngayahi jejiban nun Adipati Hargapura badhe katindakaken dening Kakang Mas Kiyanto garwa Adipati Hargapura Nimas Sustiani sarjana pendidikan SD. Patih Hargapura katindakaken dening Kakang Mas Bayan. Parandene Resi Gopala badhe katindakaken Bapak RT Surati. Parandene putra Adipati Wisraya nunggih nak Mas Evan, nak Mas Yoga kaliyan nak Mas Satria. Waryanti katindakaken dening Nimas Widi. Betari Sulistyaningrum katindakaken dening Nimas Endah Uri Sesanti sarjana keperawatan. Mbok Rondo Murtini badhe katindakaken Ibu Murtini piyambak. Adipati Tanjung Anom katindakaken dening Kakang Mas Soni Rim Santoso.
garwa Dipati Tanjung Anom badhe katindakaken dening Nimas Sulistyani sarjana pendidikan. Patih Tanjung katindakaken Bapak RT Suparman. Begawan Donolopo katindakaken Bapak Kasiming. Raden Sutresno dene Roko Mas Budi Santoso. Candrono anak Mas Puguh. Tosidono katindakaken anak Mas Tifa. Sutresni katindakaken Nimas Hidayah. Tosiani Nimas Dwi Wahyuni sarjana pendidikan. Dagelan katindakaken dene Bapak Solikin Nimas Pujiandayani kalian Nimas Suwarti Perdiningsih. Prajurit dipun ayahi dening para mudha tumaruna Desa Sumurbata. Dene andong-andong dipun paragani dening ibu-ibu warga Desa Sumurbata kanthi mbok emban Pujiastuti. Sang yane para lenggah kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan. Mekaten kala wau rancaking dedapukan ing dalu punika. Sumangga sami mirsani babaring cariyos Waryanti tanding. Gebyar gebyar warga budaya kanthi cariyos Waryanti tanding. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali jaya tetap Bapa Jaya Wijaya.
Sliramu kok ngagla ana ing kene bladen. Ganggu teturon kuwe pawongan. Tak lakon tak gaglak mati ing dina iki kowe dhewe. Ha. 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 Ayo lo, panen lo. Maju. Ayo, ayo.
mbantu marang harga kula ora ana lila kejaba awakku. Loh, Ibu, napa kula salah, Ibu? Napa kula salah? Wariati, kowe tak paringi tugas nangkremake harga pura Wariati. Lah terus Ibu yakin kowe bakal bisa nangkremake harga pura. Lan aja kuwatir Wariati, Ibu bakal maringi jejimat marang awakmu. Enten ana sedelo Ibu tak mengguri dhisik. Sip. Sip. Bahasa Jawa iku angel kok. Iki mang ana isine, saiki dadi gak ana isine wae. Iso Ibu. Nanging ora apa-apa wae. Iki wis tak iseni kacang ijo. Kacang ijo iki iso mbok nggo. Ambles ana ing bumi sapitu wae. Lan iki selendang sukno kang iso mbok nggo mabur ana ing kayangan wae. Walah penate Ibu, ya wis nengenten kula sagah Ibu. Iya Wariati, Ibu percaya marang awak. Lan ing mengko kowe bakal ketemu pawongan. Kang karang Sutresno. Sutresno kuwi cilike aja mbok piyor. Piloro gedene aja mbok pateni Wariati. Lah terus kenging menapa Ibu? Amarga Sutresno kuwi mengko kang bakal dadi jodohmu Wariati. Kok ngoten nggih Ibu? Iya Wariati. Restu atur dawa Ibu, yen mekaten kula nyuwun pangestunipun panjenengan Ibu. Mugi-mugi langkah kula diparingi slamet sampai tujuan ingkang katuju. Iya, tapi ketoprak ora ono sampai tujuan. Sip. Kene Wariati. Tak Padahal lali. Ora apa-apa. Muga Gusti maringi lan nuntun langkah sak dalam Wariati. Nggih Ibu, matur nuwun. Di mekaten kula pamit rumiyin Ibu. Ya Wariati, nek ana apa-apa bilang Jodoh Gusti. Hey.
Hei. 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 Ya. Tak tambah ketemu teh, nangis kuat tambah nono. Inggih mungkin dan sana jimat. Inggih kan. Wiwit ing dinten iki ing Kabupaten Argapura tentrem ayem loh jinawi ora kurang apa-apa Kakang. Nyuwun sewu Kakang, sampeyan saged ngendika ing Kabupaten Argapura peteng lelembengan. Nek miturut kula Kakang, ing negara Argapura menika tentrem ayem, loh jinawi, ora kurang apa-apa. Sandangan pangan, ora kurang warga saya rukun bebarengan Kakang. Sampeyan saged ngendika ing Kabupaten Argapura peteng lelembengan ngangge dasar napa Kakang? Negara Adipura menika badhe wonten geger Kanjeng Bupati. Nggih, Geger piye Kakang? Apa ora dulu ngomong kamu? pun sewu kuwagen kula matur Kanjeng Bupati. Negara sanes-sanes menika sampun ditelokake kalih Tanjung Anom Bupati. Ngerti ya Kakang? Negara Argapura itu negara kang ora iso dikalahake karo kabupaten ngendi wae. Apa menika Tanjung Anom Kakang? Arep jajah negara Argapura, tak tatakne dhewe Kang.
jenengan iku bupati ajeng pangandambane napa pantas? Lah ya iki bupati sing didol Kakang. Nggih, nuwun sewu saderengipun Kanjeng Bupati. Bilih menika negara Adipura menika gadah prajurit ingkang kondang ingkang tangguh. Nggih, saged ditandhingake dinten kemawon Bupati. Oh nek mengatur monggo konten sareng Kakang. Nggih. Nggih Kakang. Nggih. Kakang Panembahan sing arep kok dadake senopati kuwi sapa? Nuwun sewu saderengipun Kanjeng Bupati. Kanjeng Bupati menika gadah putra ingkang tangguh, ingkang canggih. Tumrape negara Adipura menika nggih putra panjenengan piyambak ingkang nama Dana Kasina kalih Indra Bupati. Kakang sampeyan gak ngerti dhewe nek putra iku urung dewasa Kakang. Sampeyan arep dadake senopati apa wani apa wis dipiantul kandhlet atau sing balung Kakang? Nuwun sewu ageng kula matur Bupati. Jenengane Bupati. Jenengan saged ngendika mekaten menika jenengan dereng ngertos putrane jenengan tanding pilih tandingipun. Putra panjenenganipun panjenengan menika pun kula latih Gebyadi sinten kemawon boten enten sing ngalahake Bupati. Yen mengatur Kakang, coba putraku konsuan marang kersan ingsun Kakang. Nggih, ngestakan dawuh Bupati. Apa putraku tetelune iki, Kakang? Monggo niki jenengan dangu piyambak-piyambak niki Bupati. Iya tak dangune, Kakang. Sowanmu ning asale bapak ora tau ngaji to, Le? Maju. Gerta bagus. Nggih, ngomong. Kowe sowanmu ana nyarsane Rama apa kanthi slamet, Le?
Slamet Rama, boten enten halangan punapa-punapa. Lan boten supi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Sembahmu tak tampa le. Pangestune Rama tampan ngono le ya. Kula tampi didadosake jejimat. Bagus, bagus. Anakku tenang kowe. Lan kowe le, Nggih Rama. piye kamu oleh ngersakun Rama le? Slamet boten enten larangan punapa Rama. Boten supi kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Rama. Sembahmu tak tampa le, gawe bungepun Rama. Pangestu tampan ngono le ya. Nggih Rama, kula tampi kula dadosake sejimat Rama. Iya le, munggah sing penak le ya. Le, Inggih Rama. piye kamu sowan ngersakun Rama le? Slamet Rama. Boten supe kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Kyai. Tak tampa sembahmu le, pangestune Rama tampan ngono ya. Inggih Rama, kula tampi kula dadosaken jimat kula sair Rama. Bagus. Lali nah. Anakku kerja bagus. Kowe sabun dina niki wah apa le? Gladen perang, apa main judi online, apa main apa le? Main bal-balan Rama. Bal-balan. Ora gladen perang le. Lan kowe le sing nomor loro, Nggih Rama. kowe sabun dina niku wah apa wae? Kula saben sore isuk niku latihan tek wonten Rama. Bagus kowe, anakku tenang kowe. Nggih. Sing tak uga-uga kaya ngono kuwi. Iso perang, iso nakal negara liyane. Nggih Rama. Lungguh wis sekeca. Ya halus ya banget. Lan kowe le, Inggih Rama. saben dinamu ki wah apa ae? Kula saben dina niku turu mangan. Layak montok aku tak tukar bontekno. Punten Rama. Ya wis ora apa-apa, wong Rama iku sugih dhuwit. Nggih. Bontane kabeh ora apa-apa. Nanging kudu kendel, putrane bupati kudu kendel perang. Siap. Bali marang kowe le. Tak bagus. Nggih Rama. Ana ing kraton Argapura iki miturut Kakang Panembahan arep dijajah karo negara Tanjung Anom. Saumpamane kowe tak dadake senopati ing Tanjung Anom, apa kowe sanggup le? Kula sanggup Rama. Kowe sanggup? Apa sing mbok kandhelake? Kula saged silat. Silat. Kowe wis master urung? Dereng Rama. Urung. Wis ora apa-apa, nanging putrane bupati aji-ajimu akeh. Ora ketara. Balik karo kowe. Nggih Rama. Kita dadi senopati gelem ngono. Purana. Bagus. Kowe muni gelem wis bombong ati. Kowe Indra, Inggih Rama. piye tak dadi senopati gelem apa ora? Purun, nanging kula manut sajeng Rama. Pripun? Kula nek perang mengke ngantuk pripun? Nek perkara ngantuk le, Nggih. kok tak obeni arak. Nggih, purun Rama. Yes. Sampai ini bola-bola kule, kok tau perang ini ora sing ngirim blas. Yes. Wes, ini lho yo, yen pancen kowe sanggup, Pangestune Rama tinggal saiki budak ing Tanjung Anom. Monggo Kakang, kula derek wonten kapuran Kakang. Paman Pape. Iya le, piye? Kula dipun utus Rama sanjeng panjenengan dingge nyiapke prajurit saka Tanjung Anom. Oh, yen pancen mengkono wigantine Kanjeng Bupati, aku kang mimpin perang ana ing Palagan kene. Nggih.
monggo nggih nggih Kok kowe wani cuma toko ganggu menang aku kowe? Yo, tempongaken. Aku kan aran Suronggolo. Oh, jadi kowe sing asli golok. Loh, masa balene aku mau pakai sama tanjongan. Yo. Yen pancen mengkono iku kan dadi tujuanmu. Aja mbok terus-teruske lakumu. Widak ana ing Gor Argopuro kene. Aku entuk kan karo Gusti Manggolito Sudiro supaya ngangkat karo Gustimu. Yo, yen pancen kaya ngono, langkah ana bangkene. Ayo para prajurit, padha salam.
Makasih Pak, oke.
kaya limbu. Kenapa kamu lagi kemarin di misal? Wah, Dek. Kau mau ngomong dong ya. Oh, wah, ini sisi susah. Kowe ra ro, kejuaraan ku tak kalahno kabeh. Aku ora peduli. Arek mau kowe tok. Heh? Arek mau kowe. Yo, Ben. Wes tau, kaya terus kok deh. Aja kok terus-terus ke lakumu tinuju ana ing negara Argopuro kene. Alung kowe bali ana ing negaramu. Aku ora bakal bali. Yen ora ngerangket karo gustimu. Oh. Tak ibarat aku nyabrangkan tengah-tengah. Aku balik ke pos. Sampai jadi kembali ku bakal tak berjalan. Bali ae. Boten usah repot-repot lho, Mbok. Ana apa-apa, Nduk? Bilang ini ki jek iso numpak es kowe ando nek ketang rondo lah.
Ya wis, Mbok, matur nuwun nggih. Ayo tak terlandong atas pemasukan. Hai. Walah Pak Le, iki ngono kaya wong kabeh. Mangan kabeh iki ya. Ayo Pak Le. Tak sapane ya Pak Le ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesel kode. Samene akeh lho Pak Le. Do ndeloki ketoprak warga budaya Superboto. Pokoke dinggo menghibur kene ya wong dadi sedeng. Ya Pak Le ya. Ya ya samene akeh kamu gak ngerti biyongku. Coba-coba tak timbalani. Ya. Pripun? Waduh, merek yo dijengklek. Wes ojo kenalan dhisik. Hei, kotar, hei! Hei! Waduh, menel lho. Suwun Bapak. Tak dongakno rezekine lancar, sehat, bojone nambah meneh. Yo tambah sukses. Cobi tak demune ya biyangku tak celuk. Ya. Biar. Ini Pesan teman-teman. aja barengan sik. Yo. Tak gamu. Iki kenapa tak salah kok ngedekan ngecek-ngecek. Susumu gede sisa yo. Susumu gede sisa. Kok ngene bani ra kelina. Saya piye? Saya sisek. Ayo aku ngecek sisa kok
Iku prenti ujungnya kecepet. Walah, tak sampai ki goblok sih. Baru fitnah. Saiki genten tak budhe. Ayo. Tanggal 21 April. Selikur hampir orang ngerti. Sekolah yo ngerti. Selikur hampir. Dari Kartini. Pitulas Agustus yo ngene iki lho. Iki lho. Gara-gara 17 Agustus hari kemerdekaan Republik Indonesia. Sing sitok iki ora bakalan iso tak iki. Wah. Lah nek Jumat kliwon. Ya keplake bojomu. Gawe piye yo ki? Ate sebu. Kowe awakmu sebebuk ngene. Lah iya yo, kowe iki yo lucu. Nek jenenge Dimang 21 April itu bener hari Kartini. 17 Agustus bener hari kemerdekaan. Lah nek cuma kliwon yo geblake bojomu. Enak ayo yo. Gelem balik ngono tak balik tak tenan kowe. Apa bebannya yo saiki yo. Wes, ini lah yo. Kene ning kene kan tugasnya menghibur masyarakat kene. Iya iya. Wes ora usah wong dhewe iki dua tukang padu ora usah. Iki mono kan ora sebulan sekolah. Ini kanggo anak-anak kene sopir iki yo pinter kabeh. Ngono ya ya. Saiki kene wae. Kene mempersingkat waktu ya yo yo. Ya. Oh, semua itu semua kali. Tapi yo ya. Saiki digedeng mawon. Ya ya. Ya ya. Dene iki capek gunung dibawa saiki diguleng lho Pak, ora diguleng Pak. Kemana lho Mbak? Ya. Nyawa Apa nduk? Janur Apa nduk? Janur Wes ah. Tak lanjut ya. Wes. Mana?